Ketemu lagi bersama Kungi di Urip Bonus Channel. Kamis sore atau Maljum. Apa kabar sahabatku? Apa kabar sedulurku? Semoga di Maljum ini Tuhan Yang Maha Esa senantiasa memberikan barokah dan hidayah kepada kita semua berupa kesehatan, kesejahteraan, dan kebahagiaan untuk kita semua. Amin. Dan tetap yes. Sedulur Urip Bonus Channel dimanapun Anda berada yang saya cintai, semacam ini di sekitar rumahnya Kungi sedang hujan rintik-rintik. Bentar lagi mungkin akan deras hujannya. Mari jenengan saja bersama-sama menikmati pertunjukan wayang orang Sriwedari dengan cerita Arjuna Murca. Arjuna kok murca ya? Menghilang. Jadi Arjuna ini kalau mempunyai niat, mempunyai keinginan, tahu-tahu dia keluar dari rumah, keluar dari kesatrianya, meninggalkan anak istrinya, pergi ke entah ke hutan atau kemana-mana mencari sesuatu. Nah, Arjuna Murca dalam pertunjukan wayang orang Sriwedari ini seperti biasanya para pemainnya dengan gayanya yang luar biasa, dan ini saya part 1 ya, karena part 1 atau part 2 ini ya pokoknya ada ini part 1 ya, part 1. Karena kalau saya panjangkan sekali, nanti eman-eman, lebih baik setengah jam atau jam, bagus sekali. Keseruannya bagaimana terkait dengan Arjuna Murca atau Arjuna hilang. Bukan berarti hilang kerot, enggak, tapi memang hilang keluar dari rumah, begitu. Seperti ini.
Kakang Kalamangkara, Kakang, 저는 시어간 들와요 로보토 kakang, 샤차 ono sing dipenggalake. Antara marang hati-hatimu kakang. Yai taruki apa ini luwe saksara. Yono dawuh apa Kakang? Ono tau apa kakang? Sejatine kancen ono bab kang wigati kanggo sawetara suwe pun kakang pendem sakjroning ati awit pun kakang ngono bakal medal kenangan ngenteni dino kang prayoga rasalah. Kakang Kalamangkara kuwi lho. Wong ya duwe kadang. Yen ana perkara rak ya prayogane iki dirembug bebarengan to Kakang. Sing dadi gubling rasane atimu sejatine apa to kakang? Iyo, indah rasa pancen. Waktu dina iki minangka tukang prayoga awit sing sira sakloron sport ngancik aku ing dosa. Kowe sakloron wis gedhe-gedhe mestine bakal mangerteni. Kakang bakal gedunge setitik supaya jeneng sira sakloron mangerteni saka bukane. Ya kakang aku bakal rungo penting hati andahan. Andana marang adi-adimu kakang. Demono ngenani bapakku lan bapakmu. Ya patih mamang murkaya mamang kono. Dok nalika semono ana praja Imo Imantaka kang nyekel pusaraning praja nyekel jejeg adling praja raliya iya sinuwun Prabu Nirpata Tawata. Bapakku lan bapakmu minangka Prangkanata minangka pagi. Cecong. Sabanjure Kakang, Sun Prabu Nirwata Kawata Kandrung Ayulung lawan sawijining Midodari iya
Dewi Suprapto. Nanging maning tatesnane kowe ngono ditampik karo Jawata. Kanggo asat paugeran yen to sawijine raseksa ngono ora pantes sesandungan kalawan Midodari Latara ndadekake dukane Nuwun Prabu. Mamang Murka minangka patih uga ora bisa narimakake mula. Bapakku Mamang Murka tautus buka dalan tumuju ana satengah wana ketemu karo sawijining kawan kang karang ciptane. Woi, kawan ciptane kang uwus nyirnakake bapakku lan bapakmu. Woi, perkarane kakangmu iki mangerteni senajan kok kakangmu iki isih timur lan kowe sakloron isih didabang isih ditutang kawan kandheng ibu, mula kowe ora mangerteni lelakon iki. Semono uga kawan bapake Suksara sakuse Sinuwun Prabu Nirwata kawaca sirna ning tangane Begawan Ciptane Paman Mamang Ndono uga ora nrimakake. Semono uga marang nasibe mati ning tangane Begawan Ciptane. Kowe undraning perkara kanggo gawe tingunge rasaku wiwit seprono nganti sprene. Sawise kowe mangerteni kelakon lawan Sudarmaku lan Sudarmarmu, banjur apa kang bakal mbok tindakake? Kakang Mamang Murka, dadi perkara iki kang dadi pikirmu seprono seprene iki to Kakang. Kakang, aku kalawan Yayi Suksara mono wis mancik tewas. Yen to mangerteni kahanan kaya mangkene aku ya ora bakal narimakake. Lek kaya mangkono to Yayi. Semono aku ya ora trima. Yen to bapakku kapercaya dening Begawan Ciptane kowe latal keparat. Wis kemawani percaya marang bapakku kowe. Yo. Aku bakal masuk Kakang. Aku percaya yen jeneng Sira Suksara yen wis mangerteni lakon bakal males hukum jejere anak samestine bakal mibel kur mendem jero samestine Kang. Nanging apa kowe wis mangerteni sejatine Begawan Ciptane kuwi sapa? Yen to kemprung Begawan Ciptane kawujudane nganti saiki aku uga durung mangerteni, Kang. Apa kowe uga wis weruh sapa to Begawan Ciptane kuwi? Kakang Mamang Murka, yen to ora sisih panggonku keprungu pawarta, yen to Begawan Ciptane mono Naralya ya Raden Arjuna. Apa bener kuwi Kakang? Lah, dalah. Lantip wendo. Begawan Ciptane kuwi Arjuna. Iya, pancen bener apa kang diaturmu. Sakwise pun kakang ngono. Saksune bakal pun kakang gawe para
Senopati, para prajurit, laku pendem Bupati sejatine ciptane ku sapa? Lah ku mau Panengah Pandhawa, iya Janaka. Kakang Paman Murka. Nggih. Perkara iki Kakang ora sawah sumelang. Aku kan bakal jumangkah malesake sedaning Kanjeng Rama Swargi Kakang. Duk, ini ada. Piye to Kakang? Kalau nono agurmu. Lima nono aku wae kami bakal jumangkah males hukum sedaning Kanjeng Rama Swargi Kakang. Kowe kuwi mbok yo ngilu. Kowe iki manungsa. Geranganmu iki lho masmu iki wae isih mikir. Apa yo bakal menang? Awit kondange Janaka minangka jagone para dewa. Sinuwun Prabune Rata Kawaca gugur. Kowe wanudya pasan tarik lan pinjung mlaku sajangkah wae sedina. Pikiran Kakang kuwi mbok yo sarai luwih dhisik ngono lho. Sabakan kuwi mestine wis tak pikir kok Kakang. Aku kudu tumindak kanthi kepiye senadyan to aku mono jejering wanudya Kakang. Ananging aku iki prajurit lho Kakang. Yo aku pitaya aku mangerteni yen to Janaka mono kontaping pawarta satriya tomo ananging ki ora kigrek kubasan aku kok Kakang. Yen to Kanjeng Rama Swargi mono kaperjaya dening Arjuna kuwi nganggo cara apa ananging aku beda Kakang. Aku kudu nganggo akal Kakang. Aku jejering wanudya lho Kakang. Bisa gawe karti sampe kok kepiye wae wong Janaka kuwi iki wujude rakyawan satriya to. Aku duwe karti sampe kok Kang Prayoga kepiye dimen Arjuna mono bisa tak percaya Kakang. tak nono. Ojo mung mandhep ana. Budhalo! Aku jaluk Senopati Prajurit Sinemon. Waktu dina iki ana dedikan kang tak sampelake marang sira kabeh. Inggih apa menika Raden? Upatyo kagaran Janaka. Raden. Yen wis ketemu sing jenenge Janaka, kondange jare bagus. Engko patenane ya. Yen tadi kuwi mau wis tumaku luwih dhisik mula. Tak jaluk kowe kabeh padha tutuli marang lakune adikku. Yen to mengko
ana apa apane purba seswa nang tanganmu kabeh. Wis Sedulur urip bonus channel dimanapun Anda berada. Seperti biasanya kita tuh kan ada 2 season ya wayang orang ya. Wayang orang Sriwedari dan wayang orang RRI dari Surakarta semua. Biasanya kalau di RRI itu berkolaborasi karyawan-karyawan RRI berkolaborasi dengan mahasiswa atau alumni ISI. Sedangkan kalau di WO Sriwedari itu ya sama sebenarnya, sebagian ASN Pemkot Surakarta bergabung dengan seniman-seniman ISI Surakarta. Nah, itu tadi keseruan dan kesereman Arjuna Murca. Ikuti part 2 besok atau lusa, kita teruskan. Terima kasih atas kebersamanya, dan mari kita support, mari kita uri-uri dan lestari adanya budaya Jawa yang adiluwung dan adibayan ini, apalagi dengan seni wayang orang. Mari kita leluri biar tidak punah oleh Ombya ing jaman. Sekali lagi terima kasih atas kebersamanya, dan mari kita tetap tinggalkan persatuan dan kesatuan untuk NKRI harga mati bersama Urip Bonus Channel berdasarkan fakta, logika, dan analisa. Salam budaya. UB Channel, enteng berisi, jaga NKRI. Gedablus bersama Urip Bonus Channel.